Lorati garap seragenan yo. Jebol kok iya mong samono prasetyamu tan ono nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku. Apa-apa ya was pinasti urip tansah nandang lara ati tanan tok katresnan jati bejo temen nggonku urip iki. Aduh tewa, aduh batara, aduh nyawa, kula nyuwun pangapunten. Yen ta urip tanpa guna, nyawa kula enggal kapundhuta. Piye kek kepiye nggih spesial lorati kagem Mbak Amel. Selamat sore, selamat monitor. Lagune kuwi biyen mula aku lilo ndika krama lawan priya liya pamojiko moga bisa bagya mulya langgeng salami ya yo dan juga spesial buat Mas Pono yang ada di Bintaro asli Jati. Selamat sore juragane bakso Solo masih bro dan juga Mas Anton nanti lagunya kangen ning ati. Ayo yo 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 jebol kok iya mong samene katresnanmu tan ono nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku. Apa-apa ya wos pinasti urip tansah nandang lara ati tanan tok katresnan jati bejo temen nggonku urip iki. Aduh nyawa yenta orep tanpa guna
Jawa kula enggal kapundhuta piye gek kepiye biyen mula aku lila dika krama lawan wanita liya pamujiku muga bisa bagya mulya langgeng